Jeroning gelungan
gawe bisa rantek ati. Jarang pasar dipakai ro bisa rantek. Dilalui para klimbor. Nampalas nang pakai ligan. Nampalas. Nampakai. Bate mang cari ayo enak mame pelangi mimin pelangi aye emane mane wong meduluran ada tiga ninggarane kanggo bos buah aba wasmin ada tiga ninggarane tiga ninggarane orang tiga ninggarane ini ya mane Nusa Kambangan
Sejur ning omah secapa ning omah pengen sawang-sawangan. Aduh ya Pak, jaring basah deh diruncang mangsa burung. Mama Tasya diwekang hormat. Ajolok tiga yang apa? Ajolok tiga yang pusing. Pusing kawak kekiri. Sing dari salon ekti, sing dari salon, aja kelamu. Iwalele, salalele, iwalele, lelele. Kupukur di tengah sawah, pengen dimak tunggul bay. Godok kurang simpang kaya gagas waning pikiran ewat ning pangkeling ewa lele sola lele na ewa lele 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 elan pisang kaya nyaca welan pisang kayak kaca nikmatin tetap mungkin ningin disunit titik. Jadi wong ayu keringan kenang kelane keringan kenang sayangi kenang sayangi calon Jawa berita lumayan baik uripe mongkang orang batin si wetan balik ke ngulon diwasit dan dikelan bener man wong bener pasti pasti seling halo
Kelingan ing lirik matane,
Tutur sama beda. Beda bahasa rumah. Beda hujan. Ingat rasa ne biar biar. Ajak labun gor. Warakan mandi, iya kalau kang kepor sing diati bagi, iya karo mimi bayu yang keting nak, aku kang sari ayu nak, mami pelangi mimi pelangi, bos mainan sing kota losara, iya mami Rizky mimi Rizky, bos buah sing pasar krimun, aku mami pelangi, kang Nok Pipit, kang Tawi, iya kalau mimi Eko. Bocah ontang antik jadi korban ing setengah yang lautan bener-bener lautan Jawa ora bisa dianggap remeh penghuninya kang sungguh puas waduh kembangi reki gerangke lepas saking pemerintahan suntik sadega sumeja atau saking mendemung tumrap ing tatar Jawa kelawan anupang sing kadoan melunya wang sing kadoan kagum ime bayu kelawan anggawa swijining misi sesuai amanat depan eyang yen ramaku mati bis wajar mati anak si mumpun owa tiga tuan membaca padahal kanjeng rama prabutan manusia kang pilihan nikmat demung langkat tandingan wong sing sakti mandraguna memiliki ajen-ajen reaksi pandem lawan ringet si upas
Tapi wong Jawa mampu kanggo ngalahaken kesaktian ramaku Prabu Tara. Arane Raden Sutajaya Mas. Kelawan angembat sujining kris kagelar setan kober. Oleh kaya apa sing aran Suta? Kang kepar sampun kelere. Kaya-kaya turuk Suta rasane ngati. Suka sutuk salira ketimbang pribadiku ora bisa membalas atas kematian ramaku Prabu Tara. Anak pribaso tang lara dibayar karo lara kelingan kenang belane. Utang pati kudu dibayar karo pati. Menurut pan eyang ngupai swijining beja yen Raden Sutajaya Mas saat iki kagelar Pangeran Gebang kang jumeneng Pangeran Gebang pinatelunya sumejah tindaking pribadiku mual balik aning mademung yen ora bisa nyangking mestakaning Raden Sutajaya Mas nyawang sing kadoan. Raden Sutajaya Mas. Raden Suta, Raden Suta. Oleh kaya ngapa bentuk lan wajah kumawani lan lancang wani mati ni bapak kita Prabu Tara. Kanggo ngormati Yayu Iin wong sing rancakan ya boleh tindakeng bokeros iya tindake pribadiku atau saking mademung bakal tumrap ing pemerintahan Cirebon lawan ngoyak kebonan kacang nayaga goyak kebonan kacang Suta Suta sambatasira kacang yo Kang Mas nampas nampak keringin nampak lawas nampak keringin wong kuning kami sutra lampine telurasin hey sudoknya kena lawati sahabat toya ele ojongan beket paling ele mantap pipi pengaya yo mas aja keboyo pak ele kakek pur ele kakek pur pengaya lo Oh.
sepi cempling winana sarane padang siji susah ngerti, padang siji susah ngerti. Balun pare delingkas santo ingal, gawe tunggal pikiran selawasi masih kelingan biang biang tumbuh mencari sarang ya yue naik di buat tumbuh kanggo mama nasya gede mama lali sing hormati gasing pikiran hati ini panggali jaga jembar kaya sintrong sepi jemping pelinangan terkutut samyat pilar kendang cilik ngepak tangan kendang kediamin kauman sepeduk mula lakoni sedih nasi putih kembang mati masih putih bunga sangsi sakit hati sampai terbawa mimpi sakit muka sampai malu kayu palang kayu kakek bersih dan dibandit aku mimpi bayu ini Eko sidur rambut lalu
kayu petak kayu turi ora begadu sayang kulane ditinggal kari ditinggal kari kata bibir tiba si becender Sumedot rasa negati rasa tatwe marang priyan ganing aku lawas aku kuwanang anak ningala sini anangin tadak kumadak ayak-ayak sejen lawan sejen di kali maksa aja pelangat jari si kaya kaya lambun dus ngawang bangkuna dengaku ana dibasakakan Chandra Herawa Chandra yen Chandra ara ding wulan Herawa Herawa nara ding mandu Lukat jauh bulan katupuk jenim menu Baca melangat jari sisen orang rempuk aja dipaksa Orang rempuk aja dipaksa Wanti sindarang orang bulan orang tembus ning bumi Sehingga panggulan yang aku nganti petang dedet kali wunya Ulim paning singta di kaget marang yang ganing aku Lamun wis ngurunok akan habis bangsa dedemi Pakir bumi dini ngalam maja belah bangsa nakal Bangsa lembut yang berkayangan Orang biasa-biasa deng dina Biasa di anak singgah kuyunan Anak singgah ketembangan Anak ingin dina ikut kaya-kaya singgah Kedemik pating kerik kondor wapating geru Kayu malam ini tengah markian cakawe Rentegengat Suara de pating lembur pating dari panas paribawa apakah kian gara-gara de marang keturunan de ngaku wikunuk hayung angkarawati anak ungu siji-siji ne anak kuman sebuah tawa mencangkut nyambung pipi aduh kakak aduh kakak kula melu sehingga kabe bangsa dedemit bangsa merkayangan pada bela sungkawa pananing keturunan yang aku sejen lawan biasa biasane Ayat dene keturunan inga Unok hayung angkarawati Aleman lawan angkarawati Wong dua Raka-raka ni pak angkang Betin si kang mas Tetap barengan Angkarawati keturunan inga Inawan ketawan imangan Norang gelemangan Yen pengiwayai turu orang gelem turu Gawening lamun baik Gawening nangis baik Sampai-sampai
sampingan kepoe ning petu ibu bidik sinabangan maruang siji sing dikanduli wong siji sing dikanduli aku rasa bingung kang dadi wong duane yen wis jelang katurunane kaya kono bayi angkarawati tulis sirai kilangin duene kepenginan apa bayi ramah pinang kaung duane rasa bingung lan rasa pusing anyar pinaki dilalah kresne ngalah tak diresik nikmati mungkin urang sepira wong tua marang katurunan kepengenan serba kepengenan tak turuti marang aku kang dadi wong tuane hananging timpal balik kesirak kaya konon marang wong tua maka kaya konon sirah orang heman marang aku sirah wong ayu namun sirah pengen duwe di kepengenan hayo tinggal ngomong marang aku nok uli sirah kegila-gila temen tobat rasa menes dingpati maderana bra loro bra telu coban sawiji sirah sing dadi kandulane ati ladhala tuli bocah wayah kene masih ngangkep bae ning paturon bayi tobat angkarawati ladhala kang mas Raden Suta saya he yen awan dadi bayangan bengi selalu ana ning impian he kulane pengen urip bebarengan Kang Mas. Kulane pengen sesandingan karo sampean saya. Menek Kang Mas, aja ado-ado saya. Wadalah ora sabar ana ing aku. Angkarlah di brene, bayi brene. Kanggo Kang Rasdi sing duwe lagu. Genok titit Kang Tawi porsi dianti bandit kanggo Mas Nana. Oh iya karokno endang sing lagi jadi pengantin. Iya duwe kemat lan jampi apa bapak rali enok titit Kang Tawi bae diborong ape Elia Sandiwara wong kampung bapak Ralin bapak bapak Ika Mimi Endang Mimi Tasem kanan kanggo Mimi Eko iya sinane ngarep nok nun kanggo Mimi Galuh wayang temen Mimi Galuh pilihan jiwa oh iya
sedih. Diri beli kurang mangan bapak ralin pikiran sedih yang wis keelingan. Coba Mama Tasya. Oh yeah. Oh what? Kanggo wong tampan nindir rambut kula cuman si gue kembleng mayang bos kembleng mayang iya sing duwe kembleng mayang iki mimie Eko iya ku mimie Eko sing duwe kembleng mayang lagi awan mamendi tapi mimie Eko sing duwe lambe mandurung sawer endah kok dienteni bae. Aduh Bapak Ralim, tolong anak kita gak Bapak Ralim. Ayo gemuyu. Nangis gini wong edan. Yang mujar bibitnya gemuyu baik. Rewel kuno. Kita ke lagi demen wong lanang kini Bapak Ralim jare dewek mayakin. Sampai belenak mangan, belenak turun. Sampai awak kering ya, nok pipit ya. Hari demenane kita kumendisi ya. Jarene arepan mene, jarene mah. Pusak kuwon gawe ning ngamere bae dalang. Kaya arepan dadi tukang soti. Iku, iku. Hah? Tobat iku. Kang Mas iku. Idi ai idi ai idi. Idi. Kang Mas. Nun. Cintaku darlingku kasihku. Iya. Cilu. Cilu. Wah, dana edan. Biasanya tukang becak ingin jadi buta. Saya santer. Kang Mas cintaku darlingku kasihku sayangku. Wah. Sampean ku tak kasih mau tanda usrok sayang. Wah, kasih mau. Enok, sing mau ku kini. Sing mau. Sing sore. Sing sore. Iya. Numpak apa sing kanane sayang. Numpak apa? Aku jaga gua kabel. Lah ditaleni ninggal niku. Iku ditaleni ku genyang sampe nang mlayu. Numpak apa sayang? Numpak beca. Numpak beca. Iya. Dewekan bae. Iya, dewekan tuli karo sapa. Aduh Kang Mas kula ku pengen ketemu pisan karo sampean. Ada kendar. Yen awan dadi bayangan, hey. Yen bengi dadi impian. Kaya katon, kaya kedeleng, kaya ganjel bening mata sayang. Barang digrayang. Beleng. Walah jalan. Apa jebut? Boya digrayang apa jebut? Beleng. Beleng ke siapa kono? Ya ampun tempat beleng ke siapa? Cintaku darlingku. Hey. Ora kelingan ning apa-apane ning sampean. Kelingan ning apa-apane sino? Kelingan ning matane deli. Lha matane deli. Keluar dedek kok niku. Terus kelingan ning sungure bangir. Lha sungur betu kaya kene je bangir. Iya ya, Bud. Kelingan ning kumise sing tipis. Eh, wis padha njeblok kene no. Kelingan ning lambene lambe manggis rengat. Lambe mangap ayak kainan mangsreng. Oh lambe ne darah. Turane mas sirat tungan, nah sirat ketuan ne mah kumis badan jeblok. Ayah anak dunia mah. Anak dilengakan punya ne bay orang. Eh omongan buta setan. Ah iya. Priwe dok priwe. Rambutnya keriting. Rambutnya keriting. Kulitnya putih. Ayo bapak kayun. Tobat lamon beli kelakon Kang Mas kaya-kaya bagian edan kulaku sayang. Lantala. Demen beli sining senoku demen beli. Enok ngaing-ngaing silaku. Masa ya wong tua diajak demenan. Jare sampean cinta Kang Mas. Hey. Jare sampean arep ngelamar. Ayo kelingan beli ayo. Wah. Apa jebut? Lagi ning gubuk-gubuk bonteng Kak. Semana kita karo sampean kasar busur.
kasar kusur. Ana batese kah? Ceblap ceblap. Ayo, masa beli kelingan. Iya tak ana tuh. Kelingan ngetawi. Ning kontrakan ya we. Aduh no keling sirai kilang lekas ngapa bayi? Eh, wong tua nira iki. Kang Mas Raden sut. Hah? Suta Kang Mas Raden Suta. Oh, susu bari panta, Bud. Suta maya susu bari panta. Demenane Senok Angkarawati. Lah, bocah Yoreli ya ya mas. Kulane kangen sampean Kang Mas. Kulane pengen urip bebarengan baik. Hey. Kulane pengen dikawin. Hey. Mung sedurunge dikawin, yeah. Ya ora apa-apa padungi cipi bisa titik Kang. Cipi apa no? Sampean mama sabli ngerti. Ya bli ngerti lah mama. Senoku sayang, hey. Baka bengiku baka turung ringkel, kaya anakan kucing. Terus. Maning-maning lilir. Bakang lilir maning-maning nguyu. Bakang lilir maning-maning nguyu. Masa sampeyane bli ngerti ku Kang Mas? Ya, Tom. Baka wong wadon wis gede, baka turung lilir maning nguyu maning. Lilir maning nguyu maning pertandane ku apa kono? Ai takon ning tarwati sing wis tua, Bud. Hei, tarwodo. Hei. Aja meneng wae si tarwodo. Apa sih jebut? Eh, baka turung nguyu bae cek kono. Nguyu bae. Iya. Dadi ya priwen pertandane apa kono? Disumpel. Disumpel. Ala kasing pada ngerti iki. Iya. Baka bocah wadon mlayu maning wadon mlayu. Bocah wadon. Bocah wadon mlayu maning mlayu ku bakang nguyu maning nguyu pertandane wong pengen akeh kulo. Kaya bibine kok sing ngeblong mayeng. Iya. Kuli bocah ki sejen temen si Tarwoto. Apa sih, Bud? Eh, celengan makane sampai balik kaya kono. Kaya kaya dudu bawane dewek ini. Caket tambani matane wis mlengso. Eh, tambane apa kono, Dik? Mlengso jenenge matane Nur. Tambane apa? Matane sapa? Sawan. Sawan. Luwala. Kang Mas. Priwen baik. Padu dicium be Kang Mas Setitik. Darane ben basa-basang. Dadi sirane pengen dicium. Padu diambung be Kang Mas nganggo kenang-kenangan. Pengen diambung kono. Iya, Kang Mas. Ananging ana syaratte ayo. Bayar. Mong ora. Syaratnya apa sayang? Syaratnya pada-pada diambung senoknya merem matanya ayo. Matanya merem? Iya. Sampaiannya isin ya? Ya isin Ya wis bagian dari wong jaman mah nurut baik kongkon merem kongkon meluma apa gak merem ya nok ya? Merem senoknya? Iya. Ya wis bagian tenang di takawa nih. Kekian sampaiannya keluar prabu warasil bukan ketangguhan bapak rali. Kekian Kang Mas ke sebelah kene ke Kang Mas. Sebelah kene dingin sih diambung. Terusnya sebelah kene. Caprut. Wah. Heyo, sira. Hei. Ampun-ampun apa ini kecut kayak ning sor panggung. Ampun ne rosa. Hati. Hati. Aku mah koluan. Maning. Oh iya, Pak Ebling. Wadalah maning. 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 Wah, wow. Tadi senoknya maning. Maning. Wah, tak pintu sih. Apa jebut? Maning gitu. Ya wis, tinggal ada jeros ada kebun. Kita mana asene daro. Sayang. Ceblok. Sing nempel wong ngambung maningan. Sing nempel aning kinti ngasih pekin ngebakian. Pokoknya. Heyo, sira. Mau kecutkin wangur. Dihe. Asi. Kur Kuryaman. Kurdi konon. Kakang butak kanan Kuryaman. Hayo. Kurang. Lah. Wala wis dipindah masih kurang teh. Jare mama cari ku masih kurang. Jare mama cari masih kurang. Ana iki kocok. Kurang. Kurang sedoke dicium. Wah, sing jero bocah iki. Kalian ngarep ngampung mendingan sing. Aja pangap-pangap jero aku dana. Cincur udah ngaprok baca bocah gue mau lorong ke masih kurang banyak kuno kurang kita mau beli kerasa kerasa awas lu awas bencur cebek lu geser ya masih di dia masa ngarep nampung kone lata maning el masa ngampung cek godeg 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 lagi apa ini
Jangan lo gode-gode. Ayo, sire. Kok si mulang temen ini? Iya, kayak si geblong mayang kumulak. Asik! Pangsit! Baso! Bubur! Kok? Miralina durung mene. Ayo! Iskene na. Tang 4500 Jakarta. Ih mendingan na Kang Mas, Kang. Kang Mas. Lailah. Ik mendikakan si Kanaya. Ayo pikapon. Kang Mas. Iya. Hah? Duduk Kang Kepor takut. Duduk. Bapak. Lailah lo bapak. Lo bapak. Itu tuh bapak. Bapak Ralim Mbak Kema. Rama. Dalam hati bergelana. Tiada yang tahu. Masih menikmati banget. Kemana ku pergi? Menghayal.